OTW lokasi 1 guys, di daerah Beragung Tulung. Nanti pindahnya kita jauh di Sekar. Telepon manika gak diangkat di Bijal, tak keturun. Jering kita oke. Yuk kita OTW. OTW iki jenenge Sambirjo. Halo guys, masih dalam jalur kehidupan. Jalur kehidupan Beleduk. Kok dalane ngene kok iso metu ora? Ndi? Kae nek wong ya ta. Kok muter nek no? Ya. Kono mau lho. Awalnya beri itu pasti. Udah seratmu mau. Kalau dalan timbang anu kok susah. Dulu belum mantan teko. Terus akhirnya jangan situ dalan iki. Nggih, kae. Dan yuk hari ini kerja bareng. Seret. Mbak Belas kacamata. Bersama MUA kita yang masih muda sekali. MUA kondang dan muda sekali. Baru berbuah 1. Seret. Belasan hidung belasan hidung kene belasan kacamata ki jenenge. Biasane irunge barengan lho. Kalau wis pilek kalau. Lah nek dhek belasan bathuk kae kalau. Ya Allah, aku kayak 16 kacamata tuh. Bawa. Ngene aku trenannya begini. Loh, aku yo kene yo bathuk lho bathuk. Berarti kan aku make up blas on tok.
Yo yo. Ya ya. Ugian ingkang sampun tinuju kang sampun busana kanarendra kadhaken busana satriya Bangma. Sinten menika pamusaning lampas sang suga manggala suga ya cucuk aku. Tinarakan dening Dimas Ayu Ari Resa. Impor saking tanggane Madan Lanang. Setunggalipun cucuk lanang yang sampun kondang kaluka sampun SNI standar nasional cucuk aku Indonesia. Sakipun suba manggala suba riya wartanira patasan balan serat janto taksih talir boten damel saruning swasana kirang kemandang dengan swasana kirang. Kula mustikaning balang punan pirangan ingkang balasan ingkang saking kantarasa kedragat kula kumpul-kumpul. Putu pasang barang balasan manggolibro ingkang tansah sampeyan dadi syamba ing dinten ping aja punan pirangan saribu. Orang bilang kata sari, wonten sasrawanti busana. Yang sampun ningali sampun wonten sasrawanti busana. Jok saka sawangan, opah seni bro. Surut kabur.
Dewi. Riasi Tonggo Dewi. Siang saged sowan wonten Teladan Beragung Kulung. Beragung Kulung. Sesarengan sinten Omah Seni Pro. pangarsa panjenengan Mbak Hayu dan Mas Hendro. Alhamdulillah. Mijil saking pundi Kang Mas? Wijil saking alamatnya loro ya. Loro sitok ae gak apa-apa, kok sitok sampean takku. Wis dirimu ae. Mijil saking Wonorejo. Wonorejo bagian Kedung Dawung juga dicabangkan ya Mas ya. Di Sangkal Putung. Sangkal Putung. Kebon Agung. Sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dari mana semuanya? Kebon Agung. Oh, gitu mana tuh? Pemuda. Lah aku mau kayak kalau Mas, aku ki koyo kenal ngono, maka tak sangka. Mas sampean potong goku aku ngono. Apa nek saya bojoku dolan nanging lho Mas. Saya menengah. Iki lho Mas. Piye rasane? Iki mantanku mbiyen. Bojomu ndi Mas? Bojomu ndi? Bojomu ndi sih? Oh, disawer Mas. Ngono ku lho, mantan ki nek setia ya ngono kuwi lho Mas. Jerungan to Mas? Oh yes, oh yes, apa-apa ya. Mulai awal jalan cium. Enek request sih Mas. Iya. Disawer 10.000. Request on ngambung sesuatu. Kudune iki ngambung sampean dhewe Mas. Bojone iki sing ndi bojone? Oh iki. Kasih tuh. Ini susah Angel. Ayo coba sebetulnya. Ayo deh saya jadi. Jadi ini kelas 6 le. Kelas 6 wis sunat. Oh, mau tulung kan kelas 6 wis sunat. Lah aku adik aku biyen SMP Mas. Loh, awak punya surat. Buat tadi iki lho. Sampe mau ndi Pak Yun? Lewat Prano syuting di sana. Tak kenal maka tak sayang, namanya siapa? Alfaisal. Alfaisal. Kamera booming gitu. Nah, Kalian Wijaya syuting. juga sini yang Wijaya syuting. Wijaya apa jenenge Mas? Ibu Mas Kumpul Dewi. Rumahnya yang mana? Kulon Gunung. Pak ini di? Iya Pak ini. Oh, Pak ini mau praktek Pak ini. Suci nih. Nah, iki yang kelas 6. Kelas berapa ya? Itu. Oh, kelas itu. Nah, kelas itu berarti kelas tunggal. Namanya? Apa nih? Iwan. Promo Mas. Iwan. Sama jenis kok kongguan roti ini. Tongguan. Iwan gimana loh? Iwan. Sekitar. Iwan. Oh, Iwan Mas. anu Dan tangannya kuat Mas ini Mas. kayaknya dewa nih, masa jual kok? Iki lho Mas tangannya. Mas, iki kenapa kumpul-kumpul nih? Grogi. Pakai ini kene. Bu ora? Oh iya, berarti ini kocokan kabeh. Sing-sijine sayang. Jadi ini menik-menik ya Mas ya. Gitu ayu nih. Sopo neh lho Mas Riasi Mas. Omah Seni Pro. Ayu. Dulure dhewe gratis. Oh gratis Mas. Berarti awakku ya gratis. Mbak Ayu kan boleh rasa pamit. Kok BTTM apa BTTM? Namanya siapa cantik? Sika. Rumahnya juga sini? Satunya. Wah. Nah iki Mas bongsor calonane. Semok nani ya. Iki calonane babone berapa? Kok babon iya dong. Piye Mas? Yo cewek. Namanya siapa cantik? Rumahnya sini-sini ya? Bisa iki request lagu apa? Ayo. Senengane capapat.
model piye to. Lah ya kaya anu jeplak nungkrat ya lho. Pamit to, pamit. Ya, pamit. Ya. Sing sitake kuwi persiapan. Sitoke persiapan. Ya. Ini madhep rono, kowe kok rapi ditenono ra mulih kowe kok. Wis ganteng dhewe. Kok menek terok grakano. Iya. Ya, selamat Metu pincuke barang. Urung ngono sih kala. Madhep rono sih, siap. Siap, yuk. Kayu mobil bari. Sik urung lolos iki lho nyantok urung sik to bagus lho dibuka ya bagus kono ndelok kamera wong daku ki bake alise ya nek dalan temu barang palingan ki alis gawe sapa le kowe dhewe tukang cukur jenenge sapa Solikin kok request konoan barang lho Mas tumone akeh tenan. penak kayak jalan tol ya Mas. Ya. Request bulan ini wis disawet tapi kudu iso ngriok. Iso. Ayo, sendale kayak kono sik. Lo. Kok kono marana langsung pamit bulan ini ya. Yo sakakon loro ana. Titik nih. Yo. Lungguh. Pun kopral ping kalih ngono teh. Oh, bengi tambah. Oh, jelas gak godokan to ya, arti transfer. Iki lho Mas admine Nganggo dana lho. iki admine iki jan bawa dompet iki pok di sini jan Mas. Atur gawe waktu. WRT. Iya. Wes le, kowe disemayani kok bengi ta? Piro? Teko sik. Genahno. Lah iku nek munage piro kok. Sik 20.000 rong jungkiran kowe trimo. Elek-elek sakit mlebu balik. Positif zakat ya. Positif ya. So, kok berarti 30 ning aku lho ya. Iya padha aja lho. Kowe aja njaluk to. Kowe nek njaluk aku njaluk to. Jadi guyon matur sakedap malih nggih Mas. Heeh. Cak sembrono. Anu Mas, bocah kene iki kelas 6 iki bae wis sunat. Yo iso demek Dadi ya sunat. demek semaknut. Mari matur suwun. Nggih, mendingan mengucapkan terima kasih banyak. Mohon maaf sebesar-besarnya bila ada salah kata juga kelakuan saya yang kurang berkenan ya Mas. Bersama Omah Seni Production mengucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur